Lah nunggu nih. Lah nunggu nih sampai ngeweh-ngeweh. Kontene sak metune. Menawa metu ngono ya. Sampai kecap-kecap sampean. Kok enggak metu-metu ya cah kuwi ngono. Sik tole abon tangane ibu iki sik nyekel kamera ki lho, Nak. Kok sik to aja kok sendal-sendal ngono ku sik to, ku sik to. Ku sik to kalau ndelok hero heran kok. Lho hero. Ku sik, Nak. Aja kok sendalin ki lho. Betulan. Waduh hero. Makanan enak ini, lezat ini. Gurih-gurih ini. Ora. Aduh, palta to. Non palta kene lho. Wong kok ditunggangi ngene. Jamplok isak geleme dhewe. Hai ciki-ciko. Ciki-ciko. Tralala trilili, ciko, tralala trilili. Itu dia. Semua pada keluar. Jagone kepo ya mek loro iki. Liyane iki enggak iki. Ini sama ini enggak mau tahu. Kalau ada hewan-hewan kecil yang lain enggak mau tahu dia. Kalau iki wes karo kae. Bar we. Ndang. Tunggono Roh. Tunggono kok lek menawa ucul barang. Lho. Yo to. Do bangun to ya ini. Roh ambo kamu hehehe ngono. Wis tunggono nek kono sampai nanti ya. Sampai nanti.